Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, ini ceritane arep marani bos. Wah, action terus ya. Jadi ki awake arep marani bos ya. Wong ngeset, tak parani, tak tileki. Tileki ya. Jadi piye? Piye maksudnya? Maksudnya piye kowe lho bengi lho. Ayo to. Wong kok adem panas tak jedhekno gene. Ngawur. Panas tak jedhekno gene. Ora bos, arep marani bos e. Karena awet esuk wonge asline bendungan. Set. Ya berapa? Set kok. Mau ngecat. Mbok ngecat mbok apa ora ero. Jare Mbak Rin mau ngecat. Tapi ya paling baru pacaran. Woi, deh bengi terus ya apa-apa? Oh, lap kok wong. Sama sing lab. Padi. Masa kok lab? Ya. Kayak wong nanti kesel lho kayak. Kowe ndang mulai, ndang turu. Esuk nang esuk. Terus Mulai wong kok ndang turu lah padha malah melek. kayak gak ada kesel kayak ra iso kan terus sore lho. Rasakno kayak. Ngerti ngono alon-alon aku dhewe. Ben teko omah bengi. Kau mah bengi. Nah, teko omah kayak langsung sek ya. Habis Ojo, mandi. Kene ndelok wayang langsung teng lep mati. Sering kamu kok wayang nih gitu, Bang. Wayang mulai budaya. Itu kurangnya padi panen. Orangnya urung. Iki jagonge ya urung. Bengi. Wis bengi. Sini iki. Ya, tengah tek. Malah bos e. Tapi nek. Daerah pegunungan, Bos. Ini ketinggian berapa mdpl kita, Bos? 5.000 kaki. Dari permukaan air. Permukaan laut. Ono bos iki PI mbuh wonge ora enek. Jare arek ewoh mbuh apa? Ini repot anu. Mandi pagi. Sapa? Iki Mandi pagi. jamas. Lho. Mandi pagi. Nek begitu tumpuk. Ya begitu mbok. Masa begitu mbok po? Ambune ngono ambune. Jolaya kok wonge nggih status karo bojone. Ada di tumpuk kok. Tidak wonge bos e. Kita cat apa kok. Kita ini kurang kono kok. Enek. Ulan po, ora enek wong kok. Oh, karo nili tanduran bocah. Tanduramu ya. Bos. Ndi. Enek. Alhamdulillah. Oh, kalian kulon kalau. Jange. Api. Apa ya lelep ge. Muji Santoso nek ndi Muji Santoso. Oh, mesti dia. Main ngecat, Bos. Bersih. Ini dicat apa to jane iki? Cat banyu kok. Oh, halah kae lho. Mager kan. Bisa lagi sedang bulan ya. Kalau jangan apa ngecat. Ora dikeselip Gak kesel bebas ya? bebas. Tapi motor endi? Iki lho wonge. Lah montore kae iso teko kono. Lah kek. Bos. Lepas. Wonge. Iya anu bos, nyetros wonge bos, arep nyetros. Ya po, Sapa? rapi. Terus gak aruh aku. War nyetros omah bos. Kemarane bos e. Omah ndi to? Wonge PI ki rekomendasi. Neng ndi? Sing ndi? Ning gurine ucrok kae to. Omah lawas. Omah lawas.
Ngono, Bos. Ki mancing apa to lek iki? Bulus ke. Wong kene ditukari sing itu. Mangkat esuk ndang delik ngono. Ngene mbok ladeni dosa. Dosa ya? Ngono. Gak oleh yang ngladeni ngono. Kowe ndang nyisir golek. Nggon wis ndang delik weh aman. Engko nek ngantuk raup ngono. Langsung yo bakar telo aja mulai. Ngono wis dikabari ndang mulai, ngono lagi mulai. Nek gak oleh kabar aja mulai mati weh. Lepas. Bos. Alalah. Rene sik to maran bose. Pi iki apa to, Bos? Nyetros ki mondasi. Iki lho jere nganu. Iki lho, Bos. Jere ayo marani bose ngono. Iki lho tak. Kayak rokok pi. Paten-patene ayu rono kok. Ayo ta ayo. Ayo rono. Kok sok. Lho, Bos. Ugi wi lho. Cak iki. Iki lho. Jerene ayo ngrusak bose jere. Iki lho. Senaran lah. Kegiatan ya. Di apa? Dumbyuk serang. Ayo teman. Man sik. Nah. Tidak Bos, ijane diapakno to mepe iki. Rope bacaan. Bajare kadengi lho senyo wilih cetan bocang e. Barit. Bacaan iki ora tepak banget. Oh, kalau kayak pasti ya itu. Itu bebas. Jalan misbah. Oh, iki lho wonge. Oh, weh. Edak-edake. Lha iki nek apa to? Weh, edak-edak di syuting yang nyandak timba. Alhamdulillah. Totoro itu dana. Iya, Bos. Ya. Itu dana sekian Keras. Untane pinten meter ngekeras e? 8 ya. Kemana warna ya Lho, wis banyu apa mbok kayak banyu iki? Kok diwae banyu. Teblok. Akan banyu. Wis banyu sate. Arang cek. Lah wis Kang. Tok. Tuan sitok. Niki madhep teng pundi? Niki. Mriko. Nggih. Jane PI niku kersane teng masjid mriko jenengan sing mriki niki kersane mbangkoni masjid. Ora iso. Kok ora iso piye to? Oh. Arep iku. Arep apa to, Ber? Nyauti rokok uang lho sih. Enak ya. Ya ngono to. Rencananya pinten meter sekerasa? Pira, Gus? 2 meter. 2 meter. Nggon gempa ya itu. Baru nak pinggir rel sepur ngono rada seru. Gak apa tok ijane begini kok gini iki. Miring niki. Mriko. Oh iki gak ya. Tak kira miring ya tamber ya. Tamber jare miring ngono iki. Pi lho Bos nyandak apa awet esuk no. Kau nyiwangi tenan ora to jane. Kete ora lho. Lah. Jare lek rekete ora lho. Oh wis oleh loro iki itu. Nganter iki. Hah? Ki 2 meter, Bos. Meter jirene. 2 meter lunas pun. Ora gak tak ngenekno. Lho wong iki sawah.
Nyambles oh. Gelem mbok piye to omahmu besok ndoyong, gak mbok enekno. Mulon. Gunamu kek lunas batu kumbung pira, Bos? Maksudnya sak kumbung tok nggon aku padas kok ngisore. Ada sama nek padas. Padas nih kok, langsung padas kok. Langsung watos ing ngisore. Aman nek padas. Ini lemah ireng. Bareng pun serbanyu. Bisa banyu. Rumah. Ayo apa to ngene umpak kok. Oh, ngeri ya, Bos. Rasa bareng. Dizrat sak menembane iki lho. Ndrat sauko. Kae wis entek kok. Kae susuk, Bos. Gak ke tapi enak sakit lho pra guys, ndek ben ge. Yo ora enek to. Sak gendel to. Susuk. Setengah. Susuk watu lho. Watu kumbungmu kurang akeh. Kira kumbung lho, wis ngono kae. Gak jawab. Jare wis akeh ya Bos sama. Blonjo blonjo apa tadi? Susah akar. Ora. Aku belanja bang. Wes laren. Inget yo. Laren aku. Dah apa? Apa? Akar ngewan apa iki? Ini wangi apa gak iso wae. Inget ae. Ya. Ya kok. Pinten meter pelonge? Sampe kok. 3 meter, 3,5, 3 meter. Dawane omahe 12 mesti. Sana. Pinten wonten? 15 napa? Anu. Ibu iki. Iki nyolone joglo e. Ora apa-apa nek. Duit. Penting duit saiki. Duit kok. Nek sing gawe siap jane. Joglo sing ndek bengi lho iki. Ya bengi wis mbok foto kok. Wes area. Terus sak meneh-meneh lho. Ini lho gede wae. 16-an kae. Joglo rest area. Bangun bos Robi bos. Main 5. Jadi Pak Pangat anu tingkat. Tingkat Mas. Kira miring. Lemah kita tanah miring ngono iki. Ngasih ngono. Ngencek, Bos. Mai. Kok piye to iki tak kok isik. Napa takoki? Kok isik iki. Piye nemen-nemenmu piye? Gak tak tekanan nek Kumbungmu kurang. kumbung tak tekan. Kumbung sak mono e. Kurang iwi kumbungmu. Arep bekas lho. Hah? Iki pira kabeh wi? Arep iki. Kuwi pira wi? Wis 100 bolak ya. Lah satu kok nggih jeding to iki. Nah yo nijer kok. Harus nggih jeding. Tekanan kok bersih. Kok cilik ya kumbung iki sak mono ya kumbung. Selawe, Bos. Selawe teluk, selawe sudah. Tahun. Selawe romo. Suwidak mentok. 50. Lah Mbak kok dikene kopi tolong dolan ya. Telepon sirip kantor lanjut panggange. Lah panggang wis tak fotoe ndik. Isuk ngopo to? 8 kuwi. 8 wis sakare kok. Sikile lho. Iki lho. Iki lho, Bos. Bos ini, Bos. Iso tiga iki. Kayak ngene iki lho, Bos. Iki lho Mas, iki mau nganggo. Ya iki ngene iki. Iki Kita ulap ya. yo ngene iki lho jane. Kak isin kok. Niki. Kita padang gak kena lek. Ya barang-barangku to, barang rosok ta wong tuwa ya ngono kuwi. Kuwi nambah madang. Janange wis ngono kuwi. Gak kisro. Oh iki limat model ngene. Iya. Ya ngene lek wis balungane enak to sunduk. Ya balungane ya mau ngono kuwi tok wis kuwi. Iki golekna dudure papat ngono tok. Iya, nyalini kuwi tok. Nyalini Sepil, tuwa. Bos, sepil, Bos. Salen rada dawa. Oh ben nom. Heeh, ben. Tuwe loro to wi.
Tuwe loro tok. Loro tok. Hmm. Terus dudure 4 meter dudure. Dudure paling-paling 4 meter cukup. 4 meter 20. Iki Kan Jawa lek iki keling-aling. lah iki lho mau 3 yo anune ngerete iki. 3 itu kokone 3 dekmu 3,5 ya ora apa-apa. Dimas kudu nom anune tuwe. Tuwe loro 80. Lah tuwemu jaket polsak. Cagak. Apa didet. Loro 80. Usuk mung ngisor munggah dhuwur, engko sing dhuwur kemedhun engko sembung. Nggih iki Jawa apa ora kok nggih. Wis engko gawe pagupon. Ngono sing nyemangatine biasane kaya anu. Langsung nyah ngono. Ah nyah ki apa? Ya biasane ngono lho. Aku kan siap ngono langsung. Nyah ki lho nek gak Lah kok jalukane aneh-aneh kok. Sagake 20 sagi ngono lho. aku wis ora sanggup ora ngedekno ora kuat aku. Ora cagak emper. Saya gue MBG. MBG lho. Aku nek pengen rada enek senine, sing iki ngarep iki mundur 1/2 meter krek. Rono. Lawange rada mlebu nyeni. Jane nak aku Ampun aku nang ngono kok. ndek wau kurang ngidul. Ora. Iki lho, Ro. Sing kuwi ben sakmono, iki engko metu rene. Rene dadi kuwi kene engko maju sak 1/2 meter dadi kuwi nek kuwi mau loro 40 to mang. Mbok tambah 1/2 meter kan meh 3 meter sing kene. Iki wong nggih kamar kan penak wisan. Wis sampe. Niki dereng emper to? Nyun. Emper terus mriko. Dereng. Ayo jan wong wedhek. Gak duwe akuarium to engko ning ngarepan. Ora ning ngarepe engko kene kanopi ae sing kono terasmu rono nyebrang. Apik kene engko kene kanopi ngono ndek-ndekan ngono ben gak mati gambare. Ngono nek dawa kabeh mbok los kabeh ora nyeni. Ya iki tukang kanopi ning kene. Yo. Sing kene iki ndek-ndekan kene sak meter ora apa-apa. Dhuwur jendeloe sak meter ae anune metune apa. Apa cacorane. Jadi melumah manut. Manut. Oh ya pi. Manut ibar iki pekono. Lah wingko nek aku gak karo ngeneno yo Pak Ane wingko baru ning ngarepe mbrebel ngono piye. Wamu. Wah, wis sing ngurusan aku sing aku tak sampe ning kuwi, tak mangan nyemangati engko piye aku ngono. Semangat iki langsung to. Langsung moto gabrek kok. Menak rubah pupung urang lho, iki selop kurang tak ngono lho ya, urung tak gawe lho ya. Ini Mbak Pit yang ngono iki tekan ngono. Provokator. Limas Limas apa sing gak dibengi mbok foto kae to? Kejoblo. Gak wong wis dadi kok. Wis dadi. Arek nata dhuwure tok tenan keli. Alah mau nonton dhuwur iki gak enek rubahan iki apik. Kene perubahan. Ton dhuwure anggere tuwuh loro karo dur papat wis dadi. Reng usuk iki lah. Mak kopi angop enek kok. Enak nek PI percaya aku. Wah, ngono wis teko. Ngelus pundak. Maro klunting bisa rekening. MBG nih. Ya apa, Mas? Ya apa? Ya apa, Mas? Tuwe tak kayak 14 16 lembak tata miring. Bener jumpo Apa nih? ya, Mas. Yang guling Adin. Apa po? Dia nepi kurang jaga. Jumpo. Jonggo main. Tapi kok sepuane mamah dhewe piye to? Sing ngusupno nggih Mas sapa to? Awar ngekos asline kok. Arek ngekos ya. Mas kak anaknya nyapa tak? Pik. Terus. Nek gendenge wis. Heeh. Ngono nek gendeng ya. Dhuwur kae. Hidratku lho keh lho, sampe syuting to. Tadi sepil bidrate pipi. Tak delok bae wis akeh, Bos. Kira kita ide. Apik, Bas. Proses Berarti ki engko terus gak mandek sik.
Berarti kumbungnya gak jegol anu, Gus. Gak jegol ngene. Jegol. Jegol ya, sak kumbung. Kumbung. Sak kumbung. Rata kumbung kuwi. Rata kumbung, ndure lagi cor. Mau ndure cor. Kumbungmu tetep kurang ewe. Ora ngerti mbok kaya apa. Ki ger enek ngomong ganggih-ganggih lah tibake kepanggih. Ora malahan. Mulai jadi. Kurang ya karo mlaku. Ya berapa? Nek ora karo pelaku arek ngesot ya karemu to. Sing bindrat iki lho keh kok. Bindrat. Tekoki to duk, Pak Pangat duk. Pak dipangat. Rasa hat aku. Iya ra wali ngomong. Apa jare sing manggon kok. Mana tawakmu pakmu? Pakmu iki nang kene lah kowe iki sing Ning kono cedak masjid ya, Bos. nyolah masjid, mulang ngaji. Oh, kono biyen ning kene kok wis. Wes nang kene. Ya ning kene nah yo. Kalau ning perang-perang tok ning kene. Nang mriki. Iya to. Cilik aku ning kene, Bos. Tidak ning kene. Yo Mike. Agar Yo masjid wis tak gowo ngulok ning ngidul kae. 2017 sepira aku ngidul kae. Pindah. Ya. Iki terus kaya omah ditinggal peran. Golek nopo to? Anu pokoke pemene ijo ngono lho. Lah lho, ya Bos ya. Ono bos. Angger ngomong iya barang teko kabeh. Jan kon nyenengno pakane santuku kok. Arek ngomong ke ibu men lho. Sang tinggimu. Halo. Tiap semangat male. Semangat rebukan. Semangat anu. Pangat. Lho. Ini aku ora roh ini gak semangat. Semangat ya ketok. Pakmu ki mikir herbal Lah kok malah gak ndang muni ijo. Wis tak iya niki dinginan. Malah sing mbok bahas kayu wae. Kayu ki wis nomor petuk kari wae. Lho lho. Ngeblo. Penting wis. Pokok iki munggah no kayu wis gampang. Berarti mengke kaya pracek pinggir-pinggir mboten enten. Dijupuk. Dijupuk Tembok munggah sik. Kaya menak ngono. Nggih to, mengke berarti arek cagak tengah. Tengah. Oh. Berarti blandare engko numpang Ya numpang tembok. tembok iki. Bang ring. Numpang apa? Ring. Ring apa lho? Ring seker piye? Wong wis tak gambarno lho iki. Ben ya. Ya aku dari sini ngono iki. Kok si ondal andul ae. Ya, Bos. Ngasumen lho lampine lho. Iya, kayak cocok ireng ke ondal andul tok kok. Wong sing gak nang ngertian. Heeh. Tapi jimat apa TN? Lo benturan karet iki wis renek. Oke sing ndi? Golek Tipak kae. Begas teng akeh to ning lor. Ning selor, golek engko golekno. karo ning guri. Reng-reng yo akeh to nek dienggo anu. Gapet to. Nggo gapit. Gapet iki mbok arep kontainer to nak usuk ta. Usuk reng. Saestu nak trimo reng ning kulon iki kandang pitik ngerti ora to ireng-irenge lho sing gak dienggo to. Tak buang kok impian ki lho. Apa lah keke. Apik njupuk ning gerajian ngono. Kas paku-paku. Heeh. Nggo gapit elek-elekan gak apa-apa, Bos. Apik akeh sing apik kejeke. Milai. Ayo tuwek kae. Pilih duk. Oke, siap, Mas. Tak pilihane. Kowe wong menake nggawa kol kae. Oleh Abbas. Oh iya kole Abbas. Ya. Kole Abbas karo Kensi. Duwe anu penerus. Penerus e. Generasi. Iso Generasi. nyopir e. Nah, ya wis. Andal apa kok. Nyopir ya. Nyopire andal. Aku juga bansaan kok kene bae. Godhong ora enek. Rasane ketisuk e, Bos. Mang. Tak bel kunang ya. Gontange apa? Wis tak obrak-obrak bendungan kono kok. Ah, kowe ngeki.
Tak rosoi. Karep apa ya berapa? Pas. Nah, Iki bos menurutku bos. menurutku jelas karek. Toh aku bos. Ya sing yo omahe kotak. Ini kotak, ini kotak. Ding mau piye? Kor. Ono neh kotak neh. Kotak neh kok dhuwur. Omah warung sun. Ya, Jadi multifungsi. ini rencananya tingkat tapi nek ugo neng dhuwure ya kotak kuwi terus. Langsung dek ya. Jadi gak bingung bindeng, gak bingung apa, dek. Berarti kayak bis tingkat nih bos. Ya, kotak. Iya, anjing kalau punya iki ya. Tapi we awet esuk ngangi-wangi popo. Ya, duluan to bos kok. Gak biasanya ngempet-ngempet lho bos. Yo ya jal wis iki ngeno, iki ben anu ben mergawe bos. Heeh. Iki ngene iki kali iki delok lintal lintal. Malah panik kan ngono kae. Bos. Stres. Terus. Ngono? Oke. Semoga yang ada di omahe. Amin. Enak. Di omah dhewe ayam arep turu jang arep esuk gak ani iki. Ding barang. Nek sing dhewe iki nek wong arep biru beseran. Biyen cita-citaku ngono. Enak kang kelan abang dhewe ya enak ning angan-angan. Ayam ya bos. Ayam Nek kowe ning garasi ya. ning garasi truk omah dhewe abang kelan. Ya ngono ayam. Masih duwe-duweni dhewe lho lawuh gereh ya gak isin. Kayak dhewe kan. Ono diri sendiri. Muga-muga piye ya. Ayam sate ya, Pak. Soalnya ning gone monotone diri anggere bludak ngono ya. Pedis ngalih, monotone nesu. Kayak itu. Ya ngono ae, matur nuwun pokoke. Ya. Asal terus ya lah. Nggih, permintaan terakhir. Ora. Nggih. Yo dungo ning SKT to. Ya dingakno bondang bar bondang mungkur. Ya mungkur bendang ayam. Tapi Pak mungkin meneng ae mikir herbal iki tak utangno nang ndi kok gak muni to. Heeh. Kowe ngomong iya bos. Urung gak mang. Nah letek-tek kowe piye wong ndek mengke wong lah muni ngono lho. Padang. Aku malah semangat ya bos. Semangat. Menggung padang cik. Soale pakmu mikir ngono. Endemek apa-apa ki cekidang-cekiding gara-gara bar ki nek dadi pondasine herbal ku piye. Heeh. Tak utangno bank jaminan Angan-angan metu. pondasi terus mandek ngono sih. Angan-anganku. Suraman. Mati. Ora. Iki lah muni ndang iki sedina iki tok mergo sura. Mandek. Mapak sura. Tibakno miwiti saurunge sura. Sura mlaku gak apa-apa. Sura mlaku gak apa-apa ngono karek gak tau paham ben diomongi. Hitungan gak dong. Enggak dong bos. Wis ngono ae iki ben nyambut gawe koyo ngene iki lho. Malah koyo mandor ya. Dan gede tok mau. Dangdut gak Jawa. PKI mau ngene tumblas tahun Mas. Manun, Bos. Wis njaluk dunek skates ya. Cuma bos ya. Semoga sejahtera. Ndang mungkur. Oke bos. Amin. Mantu buat dulu. Salam asoy. Lendang to. Salam semak terus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.